Iya tuh ya. Ora apa ditambahin dhewe. 1, 2, 3, 4. Oh, goyangan parkur. Kita Pak, dibeloknya Pak, Pak. oke. Ra fokus aku, Nis. Ayo diulangi meneh to. Ra fokus. Ayo, ayo. Aku pengen ngego ya. Aku tak ngego to ora teh. Senang kan yo ngono. Kasih aku itu. Ayo sing serius to. Yo, ya. Bapak. 1, Oh. 2, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 8. Makasih. Senam lho senam. Iya, sudah senam po, Mas. Nggih. Mulune. Ini dilanjut po, Rai. Nggih. Lanjut. 1, Wah, 2, garing sih. 3. Kurang. Mangut ya. Banget ki lo. Bojoku masak kudangan kok mambune mangut iki. Kok ono gogrok meneh iki. Kan dilanjut to, po, Rai. Ora mau timbo, Mbak. Apa nih? Lanjut musik boleh. Dari sana. Oke, ganti. Yo, Stasiun. yo ngene pokoke. Piye nih gerakannya mana? Oh, jebule ya. Dasar kae. Goblok wong nerak di utek. Wis tuwa rak kelingan nih. Oh, mau pamit metu meh ning warga ning bapak-bapak sedelok malah ndelok tobruk. Iso melu senam ning ngono iki ya ngopo? Jarene lara. Malah ngono ben dingumati tak ngumati mesti sandelokno sik bari kita kon turun Juwobo apa turu pasar kapok ya, Bos. Tak kros cangkemne wis kurang ajar kok. Sik delok iya. Sediluk. Mau. Kowe ya ora tak kers cangkemmu. Jarene lara muni mah ning warga ning bapak-bapak. Oh, bapak apa, Bos? Kowe engko turun jowo ya, Bos. Ayo balik. Ora kene. Ketok ki bubar kabeh. Aku wis panas kok. Malah dhewean ngene main mbek sapa ki? Nek kameramene wae piye, Mas? Ya, Mas.